Kang Gareng, piye-piye gong, ana apa gong? Ngene lho Kang Gareng, iki aku ngono krungu kabar banget heboh Kang Gareng. Aku krungu kabar dari ibu-ibu nang kono Kang Gareng. Ana kabar sing banget heboh banget Kang Gareng, aku lho nganti gumen Kang Gareng. Lho. Emange awakmu iki entuk kabar apa to gong gong? Kok ketoke kok nganti nganu gong, gumen banget. Iki emang kena apa? Kabar apa sing buat tompo gong? Ngene lho Kang Gareng, tak kandhani ya Kang Gareng. Aku pas iku diceritani ibu-ibu ya Kang Gareng, ana kabar. Jarene Kang Gareng, wong tuwa rabi prawan Kang Gareng. Oh alah gong gong. Lah wong ngono wae kok gumen to gong gong. Lho piye? Aku lho lagi roh iku kok Kang Gareng. Padahal lho Kang Gareng, aku lah ngerti dhewe sing jenenge Pak Gundul iku ya wis tuwa, tapi ya Kang Gareng kok mbelake ngono untuk Sukti ini ijah gadis ijah perawan ya Kang Gareng. Lah iku kepiye Kang Gareng? Alah gong gong, iki kok awamu kok nalahi biyo dhewe gumun ora karu-karuan mbok yo sing genah gong. Lho Kang Gareng tidak piye, aku lo jelas gumun padahal lo Pak Gundul iku yo bagus-bagus aku awak yo api aku lemu-lemu aku nalah nganu kok Pak Gareng kok iso yo Kak Gareng. Gong, ini tak kandhani ya gong. Sing jenenge wong jejodohan, iku sebenarnya ora pandang usia utawa umur gong. Senajan, iki, sing kakung iki umur wis tuwa, sing putri iki ora rada enom ya ora apa-apa. Yen padha katresnane, ra ngono to gong? Ya jane ya ngono Kang Gareng, tapi aku ya jek gumen lho Kang Gareng. Masa ngono? Ya iya to gong, lah piye menen ra ngono? Ngene lho Kang Gareng, antarane Pak Gundul karo Sutine iki kan terpaut jauh, usia yang sangat jauh sekali lho Kang Gareng. Di antara yo Kang Gareng. Menawa yo nek aku iling iku di antarane piro yo? Sik Kang Gareng. Tak iling-ilinge. 20 tahun lho Kang Gareng. Gong bagong. Ya, iya ora apa-apa sing jenenge. Ngene Gong ya tak kandhani yo. Kepiye Kang Gareng? Sing jenenge judu iku ora pandang usia. Judu iku kuasane sing Maha Kuwasa, yaiku Allah Subhanahu wa taala. Judul rezeki maut iku ya kuasane sing Maha Kuwasa. Mula saka iku gong, yen awakmu nemoni kahanan sing kaya mengkene ya aja gumen. Lah, aja prasangka buruk. Lho, maksudnya kepiye lah Kang Gareng kok prasangka buruk kayak Kang Gareng? Lah ngene, contohe, Sutine kan isih enom. Lah, Pak Gundul iki wis tuwa. Lah, aja nganti kowe awakmu iki di prasangka buruk, Sutine iki duweni motif utawa rencana tersendiri. Supaya nih, dadinan nikahan karo Pak Gundul ngono gong. Ngene lho Kang Gareng, pastine ngono lho Kang Gareng. Paling punya sesuatu rencana Kang Gareng. Oh alah gong gong. Senajan koyo mengkono awake dhewe tetep harus berpikir positif gong. Ngono yo Kang Gareng. Iya. Sapa ngerti ngene gong. Sutune iki krasa nyaman karo Pak Gundul. Senajan usiane iki terpaut jauh berbeda. Tapi rasa nyaman, sayang, kasih dan sayangnya Pak Gundul yang diberikan kepada Sutine ini membuat Sutine luluh hatinya sehingga Sutine ini mau menerima cinta Pak Gundul. Ngono gong? Ngono ya Kang Gareng? Ya iya. Wah, iki oleh omong campur bahasa Indonesia bareng ya Kang Gareng? Lah ya sanggup naik gong. Ya pancen ya awak dhewe iki ya wong Jawa ya wong Indonesia ya ora apa-apa. Ya sithik-sithik ya kala-kala gong. Iya Kang Gareng. Ya wis Kang Gareng. Loh. Gong. Kok Pak Gundul lu ditakoki gong? Siapa Gareng? Loh. Ki Gareng karo ki nak Mas Bagong. Kula nuwun. Walah Pak Gundul. Pak Gundul ku ndak piye. Jani le. Kula nuwun dhisik. Assalamualaikum. Lagi kondo. Ana Ki Gareng. Ana Bagong. Ra ngono no, mosok nyambut kok kuwalak-walek Pak Gundul. Ya piye ya, Gong? Aku iki awakku seneng banget. Kepiye? Aku wis manten anyar, Gong. Walah, wong ora ngono. Kepiye to, Gong? Maksud temen iki, Gong? Iku lho Kang Gareng, peh anyar lho Kang Gareng. Nalah, ngeci aku. Yo, tentune Pak Gundul iki ya ora duwe. Kepengin ngeci awakmu to, Gong? Bener-bener aku ya ora kepengin ngecek kowe, Gong. Cuma aku iki mau ngene lho gong. Aku iki lagi berbahagia. Ngene lho gong ya. Aku lagi bahagia. Pergo aku
Ngene, Gong, iso sesandingan karo sing tak tresnani ya iku Sitini. Mula saka iku, Gong, aku ya. Eh ya mbok, Gong, awakku seneng. Walah, Pak Gundul, Pak Gundul. Kepiye, Gong, Pak Ki Gareng? Ngene, Pak Gundul. Kepiye, Ki Gareng? Iki miturut tekandane Bagong ya, Pak Gundul. Awakmu iki kan wis tuwa kok iso rabi prawan iki ceritane piye to, Pak Gundul? Mestine Bagong iki duwene prasangka sing ora-ora mesti. Mestine ngono to, Gong. Ngene tak ceritane ya. Nalika semana iku aku kepethuk Sutine iku piye ya? Dene iku kepleset nang galeng. Tak tulungi, ngono lho, Gong. Masa ngono tak? Iya, maksudnya ngene lho, Gong. Itulah awal dari percintaan kita, pertemuan yang tak terduga yang membuahkan hasil percintaan kita. Ngono lho, Gong. Oh, alah-alah. Ceritanya kok sepele ya, kiba, Ki Gundul? Ya pancen ngono, Ki Gareng. Hal-hal yang tak terduga itu ya kadang ngono. Ya kadang ya membawa kesan-kesan terkesima atau apa. Ngono lho, Ki Gareng, Bagong. Asaku lah. Asaku Sutine iku gelem karo Pak Gundul ngene iki lah. Mergo Pak Gundul iki sugih Kang Gareng. Wah. Ya nek iku ya mbah aku ora ngerti, Gong. Mergo ya aku ya jarene ngene, Sutine iku nek karo aku nyaman, senajan aku iku cilik mentales ngene, tapi Gong, tapi piye? Tapi iki aku duweni sifat lemah lembut, maha penyabar, ngono lho, Gong. Oh, ngono ya. Ngene, Gong, ngene, Gong. Kepiye Kang Gareng? Iki nek Kang Gareng iki ngrungokno ature iki Gundul iki, pancen ya ora mokal. Yen Sutine iki gelem karo Pak Gundul, Gong. Mergo apa? Pak Gundul iki duweni sifat kasih sayang sing banget gede nih, Gong. Ibaratnya diteng ku wis ora kena diteng karo Sutine. Mula saka iku, Gong, Sutine nganti katresnan. Lah, mungkin ana sing kandha tresno jalaran saka kulino ya iki, Gong. Ngono ya Kang Gareng. Iya. Hahaha, aku kok nalaisin dhewe. Jarene piye mau Ki Gareng? Jarene Bagong, Pak Gundul tuwa ora priprawan. Aja ngono Agong, aja ngono Agong. Yo pancen yo tenan, tapi yo aja ngono Agong. Yo, maaf ya Pak Gundul, aku yo gak sengaja kok. Yo wis ngene, Gong. Sing wis iki yo pancen yo kahanane dadi lelakon, Gong. Pak Gundul iki rabi prawan. Ya wis ora apa-apa pancen iku wis jejodohan niku kuasane Gusti Kang Maha Kuwasa, jodoh rezeki iku wis kabeh kuasane sing Maha Kuwasa. Ya ngono, Kang Gareng karep bali, awakmu iki nduh bali wis ra kesurupan, Gong. Iya Ki Gareng, aku bali. Aku bali ya Kang Gareng.